Ya apa? Haus. Anten ana udan. Engko lak gak haus. Mek ngudune banyu tok gak apa-apa bledek nyonyor cangkemmu. Aku munggah kok haus itu lho. Swara wedok ngono lho. Wedok apane? Dadi dek cocok karo kostum sing digawe. Aja ngomong wedok, aku mau nguyu yo ngadeg nang mburi mau. Lho. Apa ngadeg nduk mburi? Mburi akeh sukete mek aku lho nggo ndodok kesogrok goblok kon ku yo. Lho wong awakmu iki lanang kok iso kesogrok iku lho wong awakmu nggawa sogrok kok. Wedok. Awak dhewe iki jane berterima kasih. Nggih. Karo Abah sapa? Mi ingkang kagungan hajat niki lho nggih. Awake dhewe iki gawekno omah dhewe-dhewe. Endi? Iki sentongan dhewe-dhewe situk-situk iki kanggo awake dhewe. Dudu digaekno omah. Apa? Mlebu terus dicor semen dipendem nduk kono kon. Ora digawekno omah iki awake dhewe. Terutama jami'an udah kayak ngarep. Nggih. Saderengipun dalam ngaturaken sugeng dalu ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ta. Oh, sembah nuwun Abah. Laris. Suwun Mas. Ya iku Abah. Abah. Abahmu. Abahmu ta abahku? Sembarang wong loro. Baleni salame kok ana wong jawab. Sampeyan sing baleni apa aku sing baleni? Ya jelas aku. Nggih, monggo jenengan. Meneh ku sing salamku sing ayu dhisik kaya Mami Okta. Nggih. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Donga kula kateri jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ugi kunjuk matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh. Alhamdulillah enek sihir teko. Iki lho dikongkon munggah sapa? Aku gak melok-melok lho. Iya, Mak. Ndodok nang kene, Mak ya. Heeh, ya sampun ae. Ojo ditunggu di bawah nggih, Mak. Nggih. Kok sampean timbang kok kesurupan banci. Ayo mudhun, Mak. Nggih. Nggih, Mami. Ngaturaken matur sembah nuwun kagem Abah ingkang kagungan kersa. Ugi matur sembah nuwun Mami nggih saderengipun dalem maturaken kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya nggih Mami. Ugi matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Ugi Mas Dion Channel. Sopo iki enggak patek ngerti aku. MKD saking Mojokerto ugi Mas yang di tengah matur sembah nuwun sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV Mami nggih. Ugi kunjuk matur sembah nuwun sowane Umi Kenting kang sampun rawuh sak rombongan. Nggih, matur sembah nuwun. Yang juga menyaksikan di streaming channel YouTube Budi Wijaya TV wonten Bapak Haji Roni saking tim Kopyor Pak Lurahe Kopyor. Matur sembah nuwun. Wonten Bapak kula Haji Jarwo. Nggih. Sampun mirsani ten Abah kene Jarwo, Abah streaming. Kusenan, Abah Kuswanto. Sugeng Matur dalu. sembah nuwun saking Lakar Santri Sawung Galing matur sembah nuwun. Saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun saking Lamongan Tikung. Ugi saking Sahabat Samudranyu saking pundi? Menganti matur sembah. Tepuk tangan untuk Samudranyu. Matur sembah nuwun Nggih. rezekine luas samudra. Tim Amin. pedhot jalur langit DKD Suud sugeng dalu matur sembah nuwun ingkang sampun mirsani ten channel YouTube. Nggih. Langsung kemawon yuk jumbo kali kanan menika Bedayan Sekarsari tasih anyeng koyong sound sisteme
THC Audio lighting dulurku lanang Mas Gus. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Bedalan Sekarsari sesarengan duo iblis. Kok tambah nemen ngene. Selembar kodhong ekoro kudu sabar lan rimo. Ayo dulur padha ngrasani Semangat. terang putih wijaya. Alhamdulillah tim Kopyor Bapak Haji Jarwo ugi Bapak Haji Roni kang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun. Ugi Umi Kenti saking Setro, Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun. Mas Temu matur sembah nuwun. Ngaten. Yuk. Nggih. Ben gak ketelarung-telarung wis dalu monggo dipun aturi anak-anake awake dhewe. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Selama iki Fortuna tiba ya kata sebut itu ono sing duwe iki. Matur sembah nuwun SP Audio idolane Primadonae Budi Wijaya, Ibu Bella Rokaya, guru TK. TK nopo mi? TK PAUD, Ning Adis Arista, guru SD, SD nopo? pecinta damai. Hatine bingung ning awak rusak. Abang pirono ijone kata ganggu ana sing duwe. Yo Rewangi yang duduk sumur gari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi karuan umur kari senenge wong liya sing duwe. Sabaripun Mbak Bella kali Mbak Adis dipun aturi temriki anakku wedok. Mami Oktan iki manaan. Makan anak Mama Ayu anake nggih ayu-ayu. Oh nggih. Tergantung wadai kandungan yuk. Nggih. Adae baskom ya gak dadi abrakan. Timbo. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Sugeng dalu kagem Mama Hera matur sembah nuwun rawuhipun. Sugeng dalu. Sugeng dalu kagem Abah Warsono. Cagak radio. Saiki montang manting mikiri bojomu loro. Yuk, jas. PT Anggrem selikur dina aku ndekam kowe ra rumangsa. Nek nang Jombang mampira sengon lemang genah akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng wis sapa mestine.
Jamianku kebiasaan kok. Mosok ngekei 6.000 ae aku diodot. Iku berarti jamian iku kebimbang sampean gak keturutan. Ya jamian goblok padha lanangi goblok. Di belakang Neng Rani Asmara akan saya tampilkan sing duwe gudange areng ya mami ya. Primadonane pedanyangane Gunung Cupak. Nah, Neng Sanana Disco. Jarine Sida Liu Sanana. Oh. Bojone bojone Sida wing. Neng Marsa Aulia. Jangan lupa saksikan channel YouTube Budi Wijaya kolaborasi dengan Campur Sari Delewung ono cerita komedi. Tunggu Campur Sari Delewung terbaru. Terbaru. Tanah belio kulon diwasedan urung kelakon oh ngetan belio itu diwasedan urung bisa kumpul iki masih bose tim kopior gak teko tapi iki tetep nyawer. Sepadawon tim kopior. Di belakang Neng Marsa Aulia akan saya tampilkan manis Jawa Timur. Sinten? Neng Putri Agung Sedayu, Neng Nyantika Dimasari, Neng Kiki Amelia. 3 personel darah. Nggih. Neng Putri niki darah nopo mi? Darah rendah soalnya sering ngeluh. Neng Nyantika. Darah tinggi ngamukan bojone diceladu. Neng Kiki Amelia niki darah nopo? Darah kotor sering opname. Aja mi ucapan iku kok suatu doa iku mi. Wis pokoke jos. Sembah nuwun Cak Laris. Dagangan hari Bu. Hey! Bayamet Rio ayamet nuju ketemu Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rejeki. Sabaripun personil 3 darat kula aturi temriki Sing duwe horeke Jawa Timur juga pelantun tembang-tembang manis Campur Sari Budi Wijaya, Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Ayo kasih semangat untuk Mbak Ani dan Mbak Ika. Horek-horek tak pastekno bumi kini horek. Rokok kebot taline lawe tresnaku abot nganti selawase abang pirono ijone gak wani ganggu ana bojone tuku kompor ning Surabaya mula tim
kopior istimewa. Semanapun mas ayah sare kamu soma pera bunda atine bingung nengara rusak jos wis korek sampun korek. Di belakang Ning Ika Rempong akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, dan Ning Vikum Sukrisna. 3 seniwati sekaligus, Ning Rizky. Peranan nggih. Sabaripun Mbak Vikum, Mbak Yuni kali Mbak Rizky dipun aturi monggo. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, dan Ning Titin Subayu. Umi, awas kunduran montor lho Mi. Pas nih sore ban rek Umi rek. Mi gede. Pun mriku. Bayange goprak teko areke. Akeh tinggine. Masih ditinggal gledak neng kene akeh gantine. Yuk, ya. Tang gentung asoy sampun dipun lajengaken. Artis sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukendut dalam sinetron Siluman Laba-Laba. Ning Sartini dalam sinetron Siluman Gurita.
tantang getuk terus sampun. Loh. Senior-seniornya Budi Wijaya. Ning Yayu Karmala saking Lamongan sampun rawuh to mriki. Dipun aturi Ibu Mary saking Mojosari kang sampun rawuh nggih. Ning Irma Arifin saking Jombang. Gendung apa? Gandul. Nggih, Mbak Inga. Nggih, Mami. Menika kalau mau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya tunggu katur jenengan sami selamat menyaksikan seserangan Bedayan Sekarsari. Belenter mengguri monggo Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga THC Audio SP Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga. Terima kasih wis ditepaske minuman.
Sukon jalur langit Dikaji suhun Sugeng Dalu satu buah tembang lagu diambil orang katurnya kami sampun kapireng tebriki langsung lagu yang kedua monggo. Tim Samudra, Sugeng Dalu. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, panas kebul-kebul, nyamang tenang, wet yang rondene, batang remang-remang, manis-manis, besin dene, setelah kapot rancis, taksir, kok ora rumongso. Dibuka, ditoto sendok cangkire, panas kebul-kebul, nyaman tenang, wet yang rondene, batang remang-remang, manis-manis, besin dene, seterang ngebodo, tiwas taksir, ora bisa ngomong. Semane,
Patra katanya jenengan sami sampun sangat sampun rawuh matur sembah nuwun. Setunggal kembang lagu menika tombo kangen kanggo kru tim Kopior. Sing penting aku kangen rek. Perwakilan tim Kopior Sebadut EOMO. Mas opo wis lali sliramu desa ana yen dalan karo aku.
waktu beriki serangan keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Gimana kok kalau mau patatan saben bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Wonten informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Ana wong Jawa unenen jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jip bejo sing eling. Among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Lan kula ning Inge Wijaya Ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.